Daro ini Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu utawi cerita As-saati satu kang kaping 6 wal isruna lan 20 Fita'alumi iku ing dalem netepi ngaji fita'alumi ing dalem netepi ngaji walau kana senajan ono apa walu kawitane ta'alum iku le wiri wajhillahi krana sakliyane zate Allah wa kana lan ana sapa walidu bapake Imam Ghazali iku yahzilu mintal sapa walid as-sufa ing kain waya piulan adol sapa walid ing as-suf Fedukani ing dalam tokone walid bitusa ing dalam tanah tus nama daerah Falamah hadarat mongko ing dalam nalikane teka ing walid apal wafatu pati wasa mongko wasiat sapa walid bi kelawan Al-Ghazali wa bi akhihi lan kelawan sedulur lanange Al-Ghazali Ahmad rupane Imam Ahmad ila sodiken maring kanca lahu keduwe walid mutasawwifin kang ahli tasawuf min ahlil khair saking wong kang ahli kebagusan wa qala lan ngucap sapa walid lahu maring sodik innali sak temene iku keduwe ingsun la ta'asufan yakti apa susah aziman kang agung ala ta'alumil khoti ing atase belajar tulisan wa astahi lan kepengin sapa ingsun istidaroka ing nyusuli perkara fata kang pot apa ma ni ing ingsun fi waladin dalam anak ingsun hadaini ya iki loro fa'alim mongko mulango sira
Fa'alim mongko mulango sira huma ing waladai wala alaika lan ora ana iku ing ngatasé sira wala alaika lan ora ana iku ing ngatasé sira antang fuda utawi yen tang ngentekke sira antang fuda utawi yen tang ngentekke sira fedalika ing dalem mengkono-mengkono alim huma fedalika ing dalem mengkono-mengkono alim huma jami ama ing sekabehane bondo jami ama ing sakabehane bondo ukhlifu kang ninggal sapa ingsun hu ing ma lahuma kaduwe waladai Fama mata mongko dalam nalikane sedo sapa Walid akbala mongko madhep sapa as-sufi wong kang ahli tasawuf ala ta'limi ma ing atase mulangi waladai illa anfana sehingga yen toh illa anfana temeka maring yen toh entek illa anfana temeka maring yen toh entek apa dalikan nazru mengkono bondo apa dalikan nazru mengkono bondo al yasiru kang sithik alladzi kana kang ana apa bondo alladzi kana kang ana apa bondo iku khalafa ninggal hu ing alladzi lahuma krana waladai sapa buma bapake waladai wa ta'adzara lan dadi angel ala sufi ngatasé sufi apa kiamu jumenengi pikutima kelawan panganan pikuwatane waladai Faqala nuli ngucap sapa sufi lauma marang waladai iklama ngertiya sira loro sapa sira loro ani ing sak temene ingsun Ilama ngertiya sapa sira loro ani ing sak temene ingsun iku kot ang faktu temen nafakoake sapa ingsun alaikum ing atase sira loro ma ing bondo kana kang ana apa ma iku laku ma kaduwe sira loro wa ana le tawi ingsun iku rajulun wong lanang minal fakri saking fakir wa tajridi lan ora kerja
biha sulamala kelawan sekerine ora ana bondo iku mujud biha sulamala kelawan sekerine ora ana bondo iku mujud li kaduwe ingsun fa'awasi mongko sebabe ngepenakake ingsun kuma ing sira loro bi kelawan mal wa uslihu lan bagusake sapa ingsun maing perkara ara kang ningali sapa ingsun lakuma maring sira loro antal jaa ing yen to ngungsi sapa sira loro ila madrasatin maring madrasah Kana kuma kaya sak temene sira loro iku min mutalabatil ilmi saking wong kang golek ilmu Fayasulu mongko hasil aku maka duwe sira loro apa kutun panganan pikuwatan yo eno kang nulungi apa kut kuma ing sira loro ala waktu kuma ing atase waktune sira loro fa'ala mongko agawe sapa waladai dalika ing mengkono antal jaa ila madrasatin wa kana lan ana apa dalika huwa ya dalik iku asbaba dadi sebab fi sa'adatihima ing dalam bejone waladai wa uluwi darajatihima lan luhure derajate waladai wa kana lan ana sapa Al-Ghazali Imam Ghazali iku yo nyeritakake sapa Al-Ghazali hadza ing iki dalik wa yaqulu lan ngucap sapa Al-Ghazali wala bena nyupreh sapa kita al ilma ing ilmu li ghairi lahi karana sakliyane Allah fa aba mongko kacegah apa yakuna yen ta ana apa ilmu iku illa lillahi kejaba karana Allah illa lillahi kejaba karana Allah
Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat yang ke-26, berarti cek kurang biro 3 hikayat lagi ya. Tekannya kan 29. Itu dari Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali kuwi kenapa kok dinamakan Al-Ghazali? Padahal nama aslinya itu Abi Hamid. Nama aslinya itu Muhammad. Nama aslinya ke Muhammad, pakne Muhammad, bahne Muhammad. sangat kreatif lah. Mulane wong Arab ki kudu ana bine. Soale jenenge kuwi. Adine Imam Ghazali jenenge Ahmad. Yo sangat kreatif lah. Jenenge Muhammad karo Ahmad tok wis. Mulane ana bine. Soale jenenge Muhammad ora mung siji kan. Muhammad ki Muhammad sapa? Muhammad anake sapa? Biasanya wong Arab kan ngono kan. Muhammad anake sapa? Anake Muhammad. Aja ono sing padha tekan mbahne. Aja ono sing padha meneh tekan buyute terus ngono wae. Lek tekan dhuwur kan ora mungkin padha terus kan. Mosok padha. Beda karo wong Jawa. Lek wong Jawa ki biasanya jenenge beda-beda wisan kan. Nah, dulu Bapak Imam Ghazali itu Yaghzilu. Nah, Yaghzilu itu pemintal benang. Ngerti pemintal berak sampean? Temenan. Ya tukang gaweni kuwi lah, tukang gaweni pakaian saka benang. Lah iku bahasa Arabe Yaghzilu. Makane dijuluki Imam Ghazali, mergane anak tukang pemintal benang. Lah dulu ceritane Bapak Imam Ghazali kuwi miskin. Sangat miskin sekali. Lah Imam Ghazali arep dipondokke. Ki langsung tak jujuk kowe ya ceritane ya. Imam Ghazali kuwi dipondokke alasane mergo apa? Mergo pondok kuwi nyediake panganan gratis kanggo santrine. Itu alasan pertama Imam Ghazali mondok kuwi mergo ning omah ora ana manganan. Ana panganan tapi kudu mondok. Akhirnya Imam Ghazali gelem mondok. Yo gara-gara itu. Nah, berarti mondok Imam Ghazali tulus ora? Niat awalnya tulus ora? Pengen golek ilmu ora? Tidak kan? Karena Gusti Allah ora. Tapi akhirnya lah niat pertama kan ora patek penting kan? Niat pertama ora patek penting. Mungkin niate Imam Ghazali mondok pertamane golek mangan. Mergo ning pondoke gratis mangan. Tapi akhirnya mugatan wis ning pondok Imam Ghazali malah dadi santri sing niat rajin akhirnya iso dadi ulama besar. Lah makanya sampean meskipun niat sampean ora niat mondok, tak kira paling pirang persen sih sampean sing bener-bener kepengin mondok. Sapa jal ngacung sing bener-bener kepengin mondok. Mesti kebanyakan dipaksa wong tuwa kan? Sih. Kebanyakan dipaksa wong tuwa. Ya ndak apa-apa. Niatnya sampean yang niat pertama itu ndak harus bagus. Sing penting sampean wis ning kene, sampean wis dadi santri, kuwi kudu piye kan sementing kan kuwi kan. Ora apa-apa sampean niate mondok pengen ngeloro cewek spek yali-yali misale yo. Ora apa-apa. Wah, ning pondok cewek ayu-ayu, pas sampean tarling weruh galebo bocah sing tarling sing dipelokke deleleh pas ayu-ayu kan. Ya kan teknik marketing. Wah, cahal munawir ayu-ayu. Aku pengen mondok rono main entuk cewek sing ayu. Lah mungkin niate sampean ora tulus pertamane. Tapi bar kuwe ya aja diteruske. Mosok sampean ngaji angel ra karuan. Sampean ngaji kan angel sih. Ngapalke rekosone ra karuan kok trimano kanggo golek cewek kan eman-eman kan. Mending niate kanggo sing luwih apik. Ya iku bener-bener sampean bener-bener ngeloro ilmu.
Ora apa-apa sampean mondok niate mergo gara-gara dikon wong tuwa kan. Kan perkara apik ya kudu dikon. Sampeyan ora dikon ya ora gelem nglakoni. Pengene ya sing penak-penak wae kan. Perkara sing apik ya kudu dikon ndak apa-apa. Sampeyan salat ya ora ikhlas kan pertamane kan. Sampeyan salat ya dikon sik kan. Lah tapi bar kuwi niate sedikit demi sedikit diubah. Diubah karena Gusti Allah. Ora iso kon langsung niat karena Gusti Allah itu ndak bisa. Jenenge menungso itu ndak bisa. Mesti niate karena liyane sik, karena liyane sik.